sembodo ngebasi oleh akeh ta kowe. Cilaka ora. Ha iki saya ra mangkat wae pira wae. Oh 5. 5 nek peng sak yuta wis 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ra. Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ra weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei gutik. Men ngene iki. Benake Tak tung cang tung tang dong lung dadang tung tak dadah. Wah. Nyenengke. Aku ora teko seneng. Oh. Mergo ora langsung aku dadi aku ora teko seneng. Iya. Ngono ya Mak. Matur sembah nuwun ki mau jenenge lelagon ya kuwi apa jenenge Caping Gunung wis diaturake. Nadyan mung Caping Gunung ning ki merupakan sesuatu pengikat. Iya. Pengikat apa? Pengikat caping. Iya. Ya matur sembah nuwun. Mujudake sawijining kerukunan lan persatuan. Iya. Ayo diaturake sak banjure. Monggo rujak pamunan kedua iki rujak jeruk enak. Oh iya diaturake keri rujak jeruk. Iya. Keri sikik rujak jeruk. Ya. Saiki sapa sing arep diaturi supaya jumeneng? Ayo, aku arep nyoba anakku wedok Anting Lambangse ning anu ora nembang cara Banyuwangen, ora nembang cara Madura, nembang cara Jawa. Ya. Ngono ya. Ayo, jumeneng, yo. piye Pakde? Ora piye-piye, Nok. Cah, ayo. Pakde terus. Wis tak kon muni apa Mas. Iya, rupaku ya ora pati tuwa banget ngono. Podha Pakde ora. Kuwi le jarikan piye kuwi? Jarikan kok jonjing kaya ngono. Sijine Benisis. Benisis. Oh, lah cah edan ora. Le narik ora banget ku malah mlotrok. Jawa Pakde. Jawa. Apa iki? Ayo langgam ya kena engko mlebu dangdut ya ora apa-apa. Ya tak ngrungu cengkokmu sing Jawa, Ting. Apa? Sing santai wae, ora usah dadak perlu sing werna-werna. Kadung tresna ana, jenang gula ana. Apa jenenge iki memanikku ana, manike kanca-kanca ya ana. Ya. Apa? Mbak Kuncari lagu apa? Anu, Sewindu. Iya, Sewindu. Sewindu ki apa lagu apa kuwi? Oh, nganu wae. Apa? Kok kartonya ana jenang gula wae? Ya, di jenang gula dibawani. Ya. Bawani apa? Jenang gula. Ya, Asmarandawana ta, Pakde? Ya. Wis. Mangga. Ki piye ta iki? Lah piye wong arep nyuwara kok malah bingung. Engko meneng wae malah sing metu mburi. Ngono. Ya. Gegarane ngono. Pancen bocah iki nek nyuwara dimatke dadi jarake rada suwe. Iya. Tutu pandhet tutu rupa ngangsur amung kok ngang.
diseneni ra Pak De? Ora apa-apa, kuwi iki kreativitasmu bercengkok ora masalah. Sampean lho kok nek diseneni ya. Heeh. Sing nyeneni sapa? Bawi Lusut. Lusut ki jane basa Jawa udu to, Nak? Ya basa Jawa ming daerah-daerah. Aku sok ngerti an iso, sitok iso. Lho pirang-pirang to? Iya. Tibae warna-warna, tiba kejlungu, karan, gegledak, delosor. Iya. Nah, kerungkap. Pirang-pirang lho, Nak. Ning tata krama iku kudu salim karo bapak ibune. Pak, kula ajeng mriko kalih rencang-rencang cium. Suarane banyak. Bocah iki suarane gampang. Ya terusno. Aduh. Keselak apa? Rokok. Rokok ki anggere ngenehi marai keselak. Iya. Yen angel sepiro? Angel ka langkung. Ngapa? Ayo tirokno kok ngopo? Mula. Tak kira nek arep pamer cengkok. Ora pamer iki tak andani cengkok. Diajari Pak De. Heeh. Langkung ho. Kuwi jenenge cengkok sendal pancing. Iya. Piye Pak De? Sendal pancing. Langkung. Baca. Iso. Jajar ya. Heeh. Tan kena tan kena ti numbas arto bocah iki jan nyolok. Ya, wah, apik tenan. Jos tenan suarane. Ya. Jenengku. Ora dibandem sing ngendang kowe. Lah sing nek marahin jenengan ya sing kendang rawani bandem. Ya ora ya iso dibandem tenan kowe. Iki arep mlebu sok kapan? Iya. Api ya? Jenengku. Ya. Ayo. Lah Mbak Elisa guyang-guyu kok. Rasa gagas mburi sinden ki aja dikulinake gagas kancane. Ya. Jeneng
Ya, terus yenting, nek yenting. Nggih. Anting, ya, klanting, klanting ki panganan. Neno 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 neno. Ora ngawur. Iya, Ting. Ya. Ayo kodang kala cuk anu wis ana lagu liyane daerah liyane urung? Pun. Apa lagu apa? Madura. Lagune apa kuwi? Tanduk Majeng. Apa? Tanduk Majeng. Banyuwangi Cengkir Gading. Heeh, terus? Terus apa meneh kok terus sira tanduk. Aku iki jare dadi sinden etnis di berbagai daerah. Ya kudu ngapalke lagu Nusa Tenggara, lagu Sumatera, Kalimantan. Sumatera ngertos kula. Apa? Pop tapi. Sing nganggo gamelan kok dipopke. Yo gak iso. Gak iso ya wis. Gak iso. Ya wis matur suwun Mbak Anting. Iso gawe panglipur penggali emas Kiswan. Ayo. Ya, dibacutake gentenan sapa? Ayo Tin, gentenan ta Tin? Ya. Jumeneng, ya. Ngulet sik. Ahe. Kowe iki ora entuk nesu. Kowe iki dadi julukan anyar kok ya.
Engko sapa ngerti ditulis nang papan kae kanthi bintang tamu sinden Tatin Hai Lestari. Iku meng mergo jenengan kuwi lho. Ayo ora apa ora. Aku ki akeh kok mentenarkan seseorang ki akeh kok. Iya. Prastiwi kae dadi SpongeBob. Ya. Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Ya. Spom kok stong. SpongeBob. Kowe iso dadi ngono ki malah terkenal. Lah kowe iki ora ming nang kene lho. Ora ming nang kene. Wingi nang Bontang kowe ditakokke lho. Lho Pak Seno, Tatin Hai mboten tumut to? Aku yo le maksud mboten Hai tumut aku ya. Sinten e? Oh, oke wong kono. Iya, ditakokke. Saking dene lemu. Napa? Budhek kuwi dadine. Ora ya. Nah, iya. Yo nyanyi apa? Ya nembang apa? Duet mboten. Hah? Duet mboten. Duet karo sapa? Kira. Oke. Oh, duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepareng dueti? Ayo sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh to kowe. Cilaka ora. Ha iki sing ra mangkat wae pira wae? Oh 5. 5 nek ping 1 yuta wis 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ra weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei guthik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Iya. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Kita luar. Ora, mbuh ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro gendi-genten. Nggih. Upamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, upamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi. Ndak pundi kok ndasmu ndi. Ya alon-alon iso. Iya. Lah apa? Ya apa panjalukmu kuwi? Kadhe. Mekaten injih to Kang Mas. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wow. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa stop. Ayo. Ya njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa Gek Cahyu? dibawane. Bawa apa? Apa sih sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kono. Ora ingeng. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Oh, Apa ndang muni? nyidam sari ya kena. Nyidam sari wae rasa nanggap wayang. Ngrungokke wong ngarit kan karo upama sri. Tapi Banyu langit. kan wae apa? Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius. Ya. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Apa terserah nyingkar nyingkur. Gubuk asmara. Gubuk. Kuwi rak nggonmu mbiyen to. Gone sinten? Ya kali jenengan. Pak gede Parangtritis munggah cilik-cilik. Wis sadar ora e? Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak apa. Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Kole nyingkar nyingkur. Ayo. Oh, Parangtritis munggah ngopo? Ana gunung. Ana
gunung. Gunung. Terus Ya wis gunung-gunung kuwi. Tekono pake kan lho. Ayo. Ayo ya diwiti. wis sikik no. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Keswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Napa gadah manuk ta, Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan. Mbak unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Sesuk. Wiwit Ora sa cekelan cagak. tane nyingkar. Pak, keng napa tekang Mas nek mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono lho. Masuk angin. Oh diajeng. Coba to krana. Engkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak kelasmu cendi. Kira-kira piye? Ora piye-piye gak wis gak. Kowe ngapa? Wiwit tane nyingkar nyingkur. Keceng kok apa e? Aku ki karepku arep gregel kaya ibu-ibu iki lho ra iso. Ora. Ya, coba. Bagi cocok iki padha-padha rasa gregel no. So. Ya gregel ki nak. Lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kang wuri Rumangsaku piyai kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. lah pripun to? Apa Keswan kuwi? Takok pripun? Iki nek Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Di obat kuat ora? Masa langsung enten niku? Mbah. Lah arep dinggo ngapa to, Mas? Golek mulai ben kuat ngono lho. Lah apa wis ora Aku kan kuat? bladekan terus to, Mbak. Oh. Ya wis staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Ya kan kuat. Melek kan ya mripate tau ditangani. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki pisan. Nek wis wani maju ya aja gagas ya. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggap wae aku ora ndek bojo ngono ta. Wis sendiri. Aku ora omong. Sabar. Ya resiko dadi bojo artis ngene iki lho. Iya. Ya dirampunge. Tresno tulus. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Bar. Ya wis. Piye to lah aku Ya bar. maksudnya aku gentino lho. Iya, Dendengane lek. Ora sumo. Sesuk nek tampa nanggap mayang tak suluk. dalang po? Wah, dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Aku rahasia kali mayang. Pemilihan umum. Heeh. 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10 tahun. Tresno Tulus. Terus nadyan ing gubuk Engeng. mor. Wis baleni ora? Engeng iki apa? Tresno tulus. Nadyan engeng.
Ingin apa? Enggak. Ingin apa? Apa? Tresno tulus. Mbok sing total ngono lho. Iki wis total Ngene, suarane. nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ora ngene iya apa? Ngene. Sanepon. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Terus tuh. Oh sapa ngerti? Kowe iki sing totale main. Sapa ngerti esuk iki disiarke streaming ki 15.000 wong sing nonton. So nek ngerti yalah sesuk bengi wayangan terus anu mawon. Bintang tamune Tatin karo Kiswan. Lho, mundak to bayarmu? Ah, iya. Mundak sudo. Ah iya. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyan Nadyane. Mbok aku nang kene lho. Buk as moro. Iya, Teng, iya, Teng. Soale kowe ra nek ra digagas Tin, soale sing kulino nembang gubuk asmara kan Ika. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Wah. Soalnya kamu sama dengan istrinya kok. Iya. Sama yang di rumah. Jarine muni kaya ning omah kaya kulkas muni. Ora, Ding. Ora. Heeh, Mbak. Ya, ya. Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rongkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Niki Aku tak ngundelik. Aku terima ana njaba. Ora iso. Wong jejer kok nang njaba. Iya. Iya, Tin. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Yo, joget. Ya. Gerakane sithik wae. Aduh. Ora rumangsaku kok joget Rawangun kok ya pedene. Kowe angel lho Pak wong pedene. Ora nek kowe iki ora pede, mbiyen ndak cilik kokean mangan jangan bung. Dadine apa rai gedhek? Oh. Ra disin. Lah kowe duwe ra? Ora. Ayo. Ada isin ora mangan tenan. Ya diteruske. Cari duet. Nah, cari duit. Ora apal cakepane.
Rapal ya tak bisiki. Rasa wis nganu wae jenenge Kiswan joget wae wis apik. Elek. Apik. Bare elek. Elek mbangane ra ono sing joget. Ya. Catatan sajroning ati datang luntur saya Raga tuwa. Raga tuwa apa ya? Tuwa kapuk ya. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya, kapuk ora. Wis tau. Apa? Setau. Kowe njaluk diamuk wae. Ra sudi. Sudi. Gak. Oh. Ayo. Senan dang. Ah. Joget nek nganggo glundung barang ya. Wis mengguk. Piye, suntik wae? 500 suntik. Enggak. Apa-apa kok dicolke dhuwit. Ah iya kuwi cah dermise ramane. Muni watuk dilokke mbok nganu apa ditambani. Nih 200 ngono lho. Anggepe aku ki bapakne kowe. Apa-apa kok njaluk dhuwit. Iya. Kono mbok ngelih aku, kono golek-golek mie ayam. Ya kene dit. Lho. Ya mangga. Ya. Tadi cakepane ilang aku. Tergoda aku ya. Ih, Aja kok kowe tinaku sing wong lanang kowe jijik kok. Monggo saka mburi lho. Delok ndasele. sing ngarep
gilani tenan lho mendelik-mendelik arep melet-melet ke demit. Nyucup. Apa wani ye? Wani. Kok sawa-sawa tok cucup. Ae. Sawa-sawa ya. Pun ya Pak nggih. Rumah sawa-sawa dicucup. Dek malah ngaku ae. Edan. Wis ngono nang omah nggih siap-siap ya. Wis Dek. Lenggah, lungguh ayo. Wah, kula angsal sawer. Wah. Entuk sawer pira kuwi? 300 juta. Hah? Pira? 50.000. Ya ora apa-apa. 50.000 panjalukan lagu to kuwi. Wah, njaluk lagu kowe. Kudu aku. Tuano gleling. Ayo. Nggih, iki engko pas goro-goro sing diaturake. Ya, ora apa-apa. Lho kowe kok lenggo ki yakone sapa? Nyo, tak tambahi 50. Ngadeg meneh karo bojomu saiki. Wes, men diintegrasi ning dhuwur panggung. Mbok patos sik cilik, Pak. Apa? Sing cilik. Sing cilik piye? Ya. Kok padoke sing cilik, goleke sing cilik. Maksudmu sapa? Mboten ya. Prastiwi apa? Ae cilik ning gedhe. Ora kok ya ro bojomu men serasi kok ya. Oh. Men kowe iki ketok ro bojomu ketok sakinah mawaddah warahmah almarhum. Sikile sakit lho, Pak. Apa? Sikile sakit. Ayo sing joget kowe bojomu nembang kok ya. Ayo tulungi. Dialah. Aduh gayane. Ikhlas ora? Ikhlas ya. Aleman. Yo, Gendong. ora. Cepat tak gitu, awas cekungan. Ya. Maju ngono. Rumah aku kok. Ayo kaya ngono kuwi wong sing jeneng dadi manten umur 2 dina ana jeglongan Dik, awas Dik jeglongan hati-hati ya. Nek suwe ya jeglongan. Kesandung ya matane. Piye mau seneng? Seneng. Bloko aku. Ayo blok apik kuwi. Bunga ya? Bunga. Oh, nah aku Apalagi? sing kene piye? Saya seneng. Jaremu pengen sing cilik. Ora kok Bu men keguyon. Ora. Pengen sing cilik. Ora sama dia sanane ya. Aku jenenge kok anane kuwi ya salah. Salah. Anane ming kok ngono kok njur anane wae. Karepmu ki sing wong wedok sing ayu dhewe niki ngoten lho. Ora iso wingi kene kowe ya ndelok wong numpak miyo ya. Edan. Tak foto e. Kene di foto kena bane tok senenge ra jamak. Iya nembak ya. Jare sok ning gubuk asmara iki karo sapa? Ngotorke. Hah? Mencerita-cerita. Cerita-cerita. Ping pira? Ngelak. Oh ya, nombe ra apa. Cerita-cerita. Lek ngelak ki ora kesel kok ndredeg. Kene ya meng ngono we langsung Wedi. langsung ndredeg. Ndekno ora. Bang. Piye pet-petan? Petan. Ndasku pet-petan. Ampun ndase dilangi. Ganti dulu. Dingil-dingil. Iya, guys. Ngersake napa Pak Seno? Lah ya manut bojomu kok. Apa, Bu? Piye? nembak Mau apa? ning kono aku ning kono ora ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Wong kok aja ketok alus nang ngarepe wong. Awak dhewe ngene iki asline romantis. Ngerti ta romantise Werkudara karo Arimbi? Werkudara kan nek undang Arimbi polo diak. Wah, aku ora mbok polo. Wah. Ya, polo. Ma. Ya ngono, rencana ngono kuwi.
Ngece kalau. Ora kuwi. Sakit sukune tesian. Iya. Pincang sakit. Ah iya. Mula nek nyikat kira banter-banter. Apa? Nek nyikat aku kira banter-banter. Semoyo terus. Ya wis lembang. Lah ya ngene. Wis, lembang. Ya padha-padha kesele kok ya. Iya, ben dina nyambut gawe kok. Ora kelingan zaman biyen to. Stop. Stop. Stop trek. Oh, ngacret. Stop aja. Ya Mbak Ayu nembang apa? Banyuwangen ya kena. Waduh, saya aja sekeras-keras Oh, anakku ya nggo ngajar bojone sing kurang ajar ki tembangke Banyuwangen sing keras mendheke gedabikan le joget. Oh nggih, joget sing apik lho ya. Nggih. Wong lanang wedi wong wedok. Nah iya. Kowe nek ngerti nek pas ora mayang no, oh memelas kuwi. Iya. Pripun, Pas ora Pak? nyambut gawe ning ngarep lawang aku katok kolor ireng kae ucul kelambi. Tengok-tengok begogokne kilang. Mangan, Pak, ngono karo di apa diuncali cuwek isi sego kae. Mangan. Mboten nggih, kula niku. Mboten sae niki. Oh, aku ki sayang ya Oh, sampean ya. iya. Goreng kendhok, Bu. Ngono wis. Bojone nang mburi kluthak-kluthik bareng dicepake ndoke cilik kae papat. Iki ndok apa, Ibu? Ndok cecak. Pun alhamdulillah niku. Cecake sih gelem ngendhok. Bang Dok Kebo ya. Ya. Mamyet. Kaya lek ngajari kae. Kapan? Mula kowe iki sesuk nek yu ayu. Nggih, Kowe Pak. sesuk nek Pak nganu ngopo-ngopo iki kacamatamu aja dicopot. Bu. Lah keng napa? Lah kuwi dimanfaatke banget kok. Kowe nek nyindeni awan kae kacamata dicopot terus genak-gelik karo kowe. Terus guys, kowe iki dingetke bojomu ora nggo kacamata lamur. Oh, ngono. Oh bojo kula iki nek bar madang kupinge sedarungan. Dadi rada ya wis bebas. Ya. Iya, iya. Mamyet. Mambiat mayon eman sowarane gandeng pelam yang Setan tenan. Hei. Nanti muncrate. Ya, Lah nek Banyuwangi iki ya modele ngene iki. ayo gawe kode. Kaki ngunjuk e. Muncrat. Ora apa-apa. piye sih waras ta, Pak? Sih, waras. Waras. Ora. Nyaram biai Awas. Aja, awas lho. Kena tangane Denko. kok aku cemburu nek ngematke Mas Den. Wah, iso. Ah, ya iki ya semburunan. Iya ora positif kok ya. Noswan tara Nggak mau kaget aku. Kaget tenan. Waduh tenan. So nampa 75 wae kowe. Ah iya ta, Pak? Embuh. Kompak to. pianyu Yuk. wangi Nana.
iya. Ah mengelengke nek lali. Kok kaya rumah tangga aku nang ngene krungu muni. Kene. Sing wedok muni iya. Ngeber apa? Kowe iku ketonto ngono kuwi. Sing siji ngene, siji nyekel ciduk. Lan kedul halas ngopo kuwi? Siap-siap juga. Oh, aja dhuwur-dhuwur lho ya. Sen aku karo. Isen duwe. Sen. Oh. Sen. Arep tenanan iki pokoke. Yo. Kang Kaliwiyat Lewiat Wes. Kayak singgetan ya carane anu. Pelambiangan Joget ya, Bu. piye? Joget. Oh. Pelambiangan Ya. aja takut susah senang kanthi tanah Tabuhane dadi suda-suda tabuhane. Biyen. Sudane. Angel jogeti. Ayo Banyuwangi iki ngeber. Ku meliaring Ku meliaring taman Kota. Iki ngopo ya, Pak? Ora mbacutke kak ya. Sari nuswan tara Ya, gerajakan wae to? Inggih. Ya, mangga diaturake. Ya.
bisik-bisik samayanan mati janji urip ngarang sir-siran Mutar. Raja Kendang Raina bengi sing tau sepi Abang wadon nekani ngangake susah Langguh neng pasir-pasirnya Senyur-senyuran Arek Tak ngomong itu. Aku kelingan soleh Parangkusumo kae. Pun nggih. Akae nek joget kok tangane tiba ngene iki ngopo? Soleh. Sok dundang soleh wae. Oh iya. Pun Wis leh ngono.